Dilok ning etan tambange juta. Mentas Pak Sukar. Wes. Dicek. Nyosroke weman omong wae. Nah, dilonggari iki. Ngomong ra malah tandang gawe. Lah dalah ya to nanti lho. Keras. Timbang sisat. Nanti yo mah itu kowe lan. Nah, wes nih. Tambahin nah lur. Allahu Akbar. Jongkrok saudara-saudara. Kalem-kalem. Ngene iki lho, samare jerokne malah ngene iki, kene iki. Enggak, kok kena banyu. Iya. Kena banyu. Ombak banyu kuwi tenan. Lemah kan labil, kene mah pasir. Wes engko dibalekne kuwi, masane. Ora apa-apa. Nah, apa iki ombak banyu. Iya, keren. Langsung iso pasir. Enggak kan lemah kene ngono kuwi. Kayak lor sik walaupun nyumur-nyumur ndak ambrol, kayak kene ambrol pasir marane. Terus kaya Kena penae ra guang wis. jembar. Iya, tapi jane Piye kuwi? jaluk jembar. Enggak pacul enggak kok anu. Diambil hikmahe ora. Ojo berpikir negatif. Malah ombo lur. Jembar. Sama plus langsung kayak. Ngerti ya ngono Pak. Ojo eman. Masane diunggahne lho. Ayo. Nah, kene lah kena banyu kuat. Iya, iso ngono kuwi. Lek lor lempung malah lor. Cuma luweh banjiran, tapi ndak ambrol lor.